Lir tandure saka tembung apa mak aliman kuwi kiai utawa ki ageng aliman. Oh lagi ditunggu-tunggu datang ya ben nunggu sik. Ya diteruske Ngeliman dadi ana-ana ki ana sing diarani air terjun nduk ana ing Ngeliman kuwi nek cara biyen air terjun kuwi mau tujuane nggo mayokke waranggana utawa mayokke sinden. Oh ngono. Tenan kuwi, tenan. Nek pengen dadi sinden luwaris adus ning kono, ning Ngeliman kono. 7 dina 7 bengi ora sasapan. Oh iya. Ora kelambenan ngono kuwi. Oh iya. Kuwi cara biyen ngono. Oh iya. Apane sing ngedusi dalang no bae. Ora kuwi gur guyon. Iya, dawuhe para sepuh, para pinter biyen ngono. Iya. Dadi Nganjuk ki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh iya. Upamane ana meneh wayang timplong. Iya. Kuwi anane ning Pace kono no. Oh iya. Biyen dalange yen ora kleru ya kuwi panjenengane Ki Jo Kandar Jahnawi. Beh, wayang timplong, Mak. Ana meneh ya kuwi sandur kuwi kanggo babat alas nek cara biyen ngono mak. Mula akeh banget kesenian kang mapan ana tlatah Nganjuk saben antara mangsa nganake wujuding lomba utawa kuwi festival utawa lomba apa ngono. Ning Surabaya nganti tekan Jakarta Nganjuk niku mesti unggul. Oh ngono mak. Mergo hambudaya ya mak. Hambudaya. Mergo saka budayane kuwi dhuwur mula dadi ya kuwi mesti selalu unggul di daerah manapun. Wah iya ya mak iya. Alhamdulillah iki sowan komplit Nduk kanca-kanca saka Sanggar Seni Asta Brata Mijil saka Jalan Mastrip nggih. Gandung Kidul wayang gamelan gawan saka ngomah iya. Kabeh digawa ora ana sing dikerekke iya. Kelir tak dawake sing dawa 12 meter iya. Dasare panggonane ya bawera. Iya ya mak disumbutke no. Iya. Kembali ke benang merah sing baku biyung ndongake apa ning rangkaian adicara hari jadi Nganjuk iki. Dongaku cekak aos no. Piye? Muga-muga sak rampunge ringgitan Kabupaten Nganjuk dadi ya kabupaten sing baldatun thayyibatun warupun ghafur. Gemah ripah loh jinawi kareta tata turaharja murah sandang lawan pangan adoh saka bencana alam. Allahumma amin amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah
Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu limang waktu kanggo brasta mungkar Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh iya, Jadi sing memantau ora ngomongake sing ana TKP nanging seluruh dunia para pecinta seni dan budaya khususnya wayang kulit padha mirsani anggone Kabupaten Nganjuk ngadani hari jadi ke 1087. Alhamdulillah. Nduk, piye? Iki aku nampa dawuh sadurunge ngaturke lagu-lagu kang sarta para bintang tamu. Gandeng iki Pak PJ Bupati mau sore durung sambutan. Iki kepara mau lagi rawuh. Ora ketang sepatah dua patah kata. Tak aturi Pak PJ Bupati paring dawuh. Oh ngono. Monggo. Kan telat toh, Pak? Oh nggih ora apa-apa, Pak. Ya, iki friend kabeh kok iki ya. Iya. Yo nanjake para bintang tamu. Sadurunge Mas Komet, Mas Dodok munggah panggung, dik niki tanjakne sik. Oh iya. Ya, atur paring panglipur marang para masyarakat dalam rangka mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh iya. Yo dos sepatono kanggo pemanasane dik niken salintri. Ya yuk, monggo dados. Monggo. Ah
saumpama kapan bayan ku bisa gegam lintang rangkelintang rembulan aku sabar kuatir lamun tot sabar arep maring marang harakan sangar kalangan mau mama nangga tumiti sing tirta anggene lesi longkalongkan ketika Tepuk tangan untuk Deni Ken Salindri Bolo. Iya. Selamat malam Wilujeng Dalu, good night to Deni Ken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak bintang? Iya, karena aku Apalagi sakit? sakit, Oh. butuh obat. Wah, iki. Kamu bisa ngobati nggak? Apa? Kamu bisa ngobati nggak? Batukmu, bindengmu. Iya, Piye obatnya piye? dicucruk. Napas buatan loh. Ora no. Ora, Biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek wong tuane kan dicucuk. Ngono lho, Mas. Masuk dalam kok nyucuk umbel. Ndak kamu sayang nggak mbek aku? Ya udah kalau kamu nggak mau Mas Badar aja. Hei! Aja memang iki kene dapuk kiai. Dadi bagian doa mengene. Doa kok punungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk, Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Gimana? Mati Mike. Oh wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Iso nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah ini kayaknya dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Iya. ini tadi baru pentas kemana apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Boti sampean dong. Oh. Lek Akbar nah ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarang ning omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dik Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi aku belum makan seharian loh Mas. Lho ngono kuwi kan aku kok yo ning rasaku kan yo malah bingung to. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal poga. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya ya. Iya, tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo enggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dik Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya toh, nggak apa-apa. mengelekkan Tadi kamu. yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah. Nggak mau. Nek ra karo aku mosok ora maem ya kudu maem tetep ora ora nafsu. Dek kene no neng grup Yasna Pratana nek sing taksir len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Lek Mas Faris oga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar, Mas Badar. Lho tan saya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Ya ora ke umure wis tuwa ke. Lho tapi kan rong rabi. Ala rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei!
Karo mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone kae. Sopo? Yo engko sapa wis ana calone. Oh, to Mas batalno lho Mas. Wis ana. Batalno. Wis ta aja ngetek kok tekon terus. Mas aku ken saliman karo aku rong saliman karo aku ya ampun. Belum yo kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar Mas Teh. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ambunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis ngawur salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik to ngamut Kok bau pesing tangane? Anu, enggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemeki jari. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Oh, wis ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemeki roh jari kuwi kudu piye ngono maksudku. Lah jari kita lo sama. Oh, ora iki ora bedono kok ya. Oh, iki lek kuno kone kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek. Ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat itu. Banyak. Ada berapa? Gak tahu kamu. Enggak tahu. Masa aku kok malah Ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pas. Iya, nek aku ya, Mbok. Malah gayamu. Au. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Abah Kirun ki nyebut